Kimpul. Polah wae. Nangan. Jane enten napa to? Enten bal. Kalih, kalih, balik kalih. Mbak, Mbak Yayi Prabu. Yayi Prabu dengkule. Mbak Yayi. Sugeng Enjang, Mbak. Nggih, Sugeng Enjang. Nggih, sekeng pundi niki? Sekeng Solo. Oh, Solo. Wah, tebih berarti niki. Nggih, tebih. Wah. Niki berarti budal sekeng budal mriki niku sekeng Solo napa sekeng Yogyakarta? Saking Solo. Weh, kenapa gawane Mas Galuh? Mboten. Oh, mboten. Dereng tepang kok. Bo, gawane gawane sing gender. ampun ngoten. Nah, ayo. Satria jadi pati suaranya apik ya kong atruk ya apik eh kualik anu apik ya atruk ayo dari ajar nge lah kula sing dari ajar nge para konang kawan tambur yang suling pepanden telutak bendera miwah kakondo mawarno warno pindo jalatian Om Asri Kaburian Krek-krek suaraning kutha Paneng rek makala Anyolokan dera Ono pikarku Milar Om Om Kusuma tali Tahan Mulacan Sota Jinsik Ong Ong Pangreng Turongo Kutawustan Kasamaran Kabeh kena kapurba Mungjer Yaksa temahan Pongurut Saking pananggi Lana kolong kekolongan Bubar kang samya ningali
Tan kamu sok manjing utri ngupit sanggan sangarup kono gantung ko capon ko semanten sang rekyono mati Joyo Lengkoro ngawi sanggan merwati obolo damyak damyak merembiah astani samyo bidal temu juwon tening pertapaning perenjek pring cendani pertapaning sang begawan gembung tanpa sirah nah iku semono pangudas maraning driya mundur sang apate undang sang yo prajurit pendeperi swara nyongkol barkur nang paskur tambur yang suling kepanden tuhu talu takler jolo tiyan pranyoto kawur yana asri kemarang sampun imbali petruk sak rombongan mengering lalat dan kunden kelurahan Sendang Sari ya kelurahan Sendang Sari wah putrul nyokot kapan ewan pajangan Kabupaten Bantul ngayok Jakarta dining rajik lalu menikahkan tri dalam rangka merti dusun tri paduguan kunden jaten kalian burungan manuan sembanduun tahun menikah giliran ke kajiba sebatas gelar ringgit purwa menika paduan kunden matur nuwun ning ning no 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 kadep tos ma aku nyawang selendang
Anyelai. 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 Siapa lagi? Manut. Oh ya, Bu Butia. Ya. Apa? Wah, Mbak Yoga iki sing wingi ora mlebu iki. Ya. Pinangkane geliak-geliaran. Ah iya. Sapa sing pinangkani? Bulia. Oh iya. Ora Mbak, sapa kuwi? Sindara nyar. Sapa? Ya men kenalan. Ah iya. Sugeng enjing Mbak. Sapa kuwi andinge megang? Mbak, Mbak Yayi Prabu. Yayi Prabu dengkule. Mbak Yayi. Sugeng enjing, Mbak. Nggih, sugeng enjing. Lha sekeng pundi niki? Saking Solo. Oh Solo, wah tebih berarti niku. Nggih, tebih. Wah.
Niki berarti budal saking budal mriki niku saking Solo napa saking Yogyakarta? Saking Solo. Weh, kenapa gawane Mas Galuh? Mboten. Oh, mboten. Dereng tepang kok. Bo gawane gawane sing gender santun. Ampun ngoten. Ayo. Ayo. Niki anten apa? Panyunan pamundutan eling-eling Banyumas. Nggih. Monggo. Goleke santun nang ayo. Ayo engkong sih. Temarah. Ratin Haria Wadaku Darah Nyata Truk yo apik. Eh, kwalik. Anu apik ya, Truk? Ha iya. Dari ajar nggih. Oh, lah kula sing dari ajar. Nah. Senapati.
matur nuwun. Ya. Aku nggo kanca to. Apa? Wingi mayangan sing wingi ora ana bintang tamune ning wonge malah ora mangkat. Kempul. Polah wae. Nah, Mas Galuh. Ya. Monggo Mas Galuh semeneng. Nino nino no. Tek tek. Ini rasa sidolah sepatu lah. Pun tekan gone. Nah. Truk truk truk. Makasih banyak, makasih banyak Pak Galih. Ki Sugeng Dalu Mas Da. Sugeng Dalu ki. Nyuwun pangapunten kalau ingin bersaget derek ki. Ah, padha wae. Margi kula anu ngentongi. Ngentongi apa? Kenapa? Ngentongi kemali. Wah, tak kira. Mboten ngentongi toprak, rekor-rekorne, nggih to. Nggih, ada lang kok ya. Piye? Oh, iya. Walah. Sorry, sorry. Sekarang kabeh iki wis do berjuang. Kok oh, dadi wengur kok panganane. Ora, ora, nggon aku wis tak krembat kok. Tenang wae. Tadi. Apa nih toh rambutnya ini lho? Kelarapan kondekan. Orang mungkin kerontokan, tenang aja. Ayo mas, harap nembang apa? Wonten dawuh. Bebas. Bebas, ada nembang apa? Bebas. Sehingga harus cah wedok. Harus cah wedok. Ya orang ini Pak Kimpul. Mending apa yang harus sampean kan? Iya toh. Kok tak kendang jaipong wes? Duel. Iya. Anggirnya, tutu. Aku rasa nyirok kecil. Tutu banda tutu. Ayo. Kimpul wis telung bengi muni dadi ati. Wah. Nanti saking le dadi nganti dadi telek. Ayo nembang apa wis sak arepmu. Nderek. Anu mawon, belok 6 mawon. Belok 6. Apa? Ora iso aku. Jengkok luar biasa kok nek. Nah, aku biasa di luar soalnya. Yuk. Ya iya. Ora kendel ya le. Asmarandana. Oh, Asmarandana. Aja turu sore kaki aku mawon. Oh iya. Eh, aja turu. Sore kaki. Kula nyuwun rencang. Sapa? Nek diurutke nggih, sing mriko lak bini sepuh, bini sepuh, bini sepuh, Mbak Yu, bini Mbak nom. Yu, adik kula iki tumpakan. Eh. Maksudnya mriki niki numpak ngoten lho. Nyawang kok lho. Piye? Melu ga. Nyawang sinten? Nyawang Pak Ibut. Kain Pak Ibut lo gak mriko kok. Halo Pak Ibut. Ora nyawang sing lagi mbobot Pak Jan wis. Mbok dora mateni pasaran to yo yo. Eh, kowe nek anu ngenahi kesempatan Kimpul. Oh iya, betul. Nanti-nanti sama Pak Kimpul. Oh, iya. Oke. Kula derek kali ora nek jenengan nyedak iki engko kae dianu Kimpul. Piye nek karo kae malah penak nemu babon sak kutuke lho. Piye? Api sak tarangane. Sak petarangane gawanen. Apa-apa dere. Oi sembrono. Isih komanan, isih komanan. Cek sapa? Kali Mbak Yu kula. Sinten? Niki Mbak lupa Mbak Niken Amnesia. Ames. Maksudnya ini lalen nih kok lu. Bosot. Kalau yang muni ames kok. Amnesia. Ayo dong tak jelang. Eh, langsung jumeteng mawon. Jumeneng. Oh jumeneng. Tak meriki. Tak du. Ayo. Matur nuwun. Sugeng Enjang. Nggih, Mbak Yu. Sami sehat. Alhamdulillah, sehat waras. Waras. Sampeyan wis mari urung? Sudah, dah lama le tetak. Kok tetak lho? Lagi lele ditanyakan ki mari apane sih? Yo tegese sehat. Oh, sehat, pengestunipun sehat. Sapa-sapa kagem
live streaming dada-dada dulu. Ngaturaken sugeng enjing kagem para pamirsa wonten ing mriki. Ki wonten ing dalem ingkang mirsani lumantar YouTube. YouTube. Oke. Wonten ing kanal YouTube. Wah, iki tekan ngendi iki? Paulis. Tekan kan lo biru-biru. Menika wonten pamudutan menapa, Mas Dan? Wis ono borong. Iki tak bawani pelok 6 ditibake. Iki mau ana sing ditinggal terus none. Oh, ngaten. Sing jaipong e po. Oh. Aja turu. Sore kaki. Nek ora tak bablas iki nyeleleh. Kake ana dewa nganglang jagat ini tetep wadah kacangnya apa lagi? Ya tetep apa, Kimpul kan anu juragan gesut kayak ki anak Bandar Gebang. Sekolahnya beda lho rak dewe. Adanya sekolahnya biasa, aku sekolahnya luar biasa. Wah tenang. Saking deh istimewa. Maksudnya saking sekolah sing sekolah sing istimewa. Iya itu untuk istimewa seperti Pak Kimbul. Nyangking bokor kencanane. Sudah pening. Mas Udup sudah pening, Mas Udup. Aku nak rata salah kemiku nak watuk enggak ke. Ya karena jan selalu terbang-terbang dadi semene sampe. Kaya manuk ya terbang. Maksudnya jadwalnya kan padet banget, masih besok bulan September full, bulan Oktober dan bulan-bulan selanjutnya. Amin. Jaga kondisi nggih Mas Yusuf, sehat selalu. Terkondisi. Ya, dan yoga-yoga harus terimunisasi. Kok terimunisasi loh? Sesok luar kota tetap terimunisasi dengan saya. Aja ngono nek sing jirih lho. Siapa itu? Mas Ron, Mas Sulis. Lah ngopo kok jirih? Nanti tak absenkan, tenang aja. Aku ora wani nek ngono kan. Tandede to. Tandede ta. Isine tunga tetulak doate sandeng kalawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narimo. Lamat bos kamu. Melek apa wong nelek? Melek. Nyelelek iki donga riptane para pujo. Lah iki murat artikulasi kuwi ora jelas. Wong melek. Sabar narimo. Nah, wong nek melek ki betah melek, betah ngeleh, betah sabar kuwi mesti. Berarti wong melek ki ora nelek. Ya kala-kala. Senengane lho, wah. Gun... Niki dawae napa? Itu tadi. Ninggal katresan. Iya, tertinggal. Langsung kimpel napa? Iya no, kena. Mung derek-derek. Yo! Laras, yo.
Ngenamu mantuk-mantuk apa wisan? Oh, aku mantuk-mantuk. Yuk. Na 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 na. Gitu. Pungkasane. Yeah.
Elok yo ngene iki Mbak wis nek wong ora was kita ora lantip ora iso mlaku. Lah iya to. Iki para winasis kabeh. Oh, padhake. Ki mau peng pira iki mau san. Pokoke digenepi sak jam dadi ora nganggo pedhot, ora nganggo suwuk. Terus ngono kuwi. Engko sing bongko sing ngarep opo sing mburi. Aku ora kok. Iya. Ora, dopinge oke. Yo. Kaya ngene lelakon. Aku wis saka komandoku kok. Nah, nene no. Kapan mundu ning kuthaku? Yo, yo. Sabene bae. Ya apa-apa masuk ya. Ayo jugangan. genep selusin ngono ambyar. Mas ya, pon nggih. Eh digongke sik. Tekan anu. Digongke sik. Stasiun Tugu. Rang dadi saksi kang bisu. Nah, ikane seliramu pamit aku. Kapan mundurmu tak tunggu. Oyo, sapa yo? Oh. Ayo ngobrol deh. Ayo. Nuwun luar biasa Mas. Iki jenenge apa? Velocity. Iki campuran lagu apa wae diateke siji. Oh iya, ini bukannya melanggar hak cipta tapi untuk semua band rokok. Ya. Siji-siji sak gongan ra cukup ya Mas. Nggih. Ngene iki. Neng nong. Tun. Ora. Oh dereng to. Tak kira aku wis arep rono. Ora tunjung ning sampah. Oh.